Kapiyarsa swaranipun lir ombake samudra. Ayo le. Lalapune tanggung gunung. Ho ho. Hati-hati Cahayu. Ae
Ơi
paripurna. Hehe. Lalu puni tanggung gunung. Ho ho. Yo. Yo. Hei. Ya. Hei. Yo ho ho ho. Alon-alon ger. Yo. Hop. AMJ Budoyo. Haha. Yo hoi. Haha. Alhamdulillahirobbilalamin. Yo. Piye Mas Mas? Ije Mas Mas. Oh, ya nggih, derek ulang nggih. Matur sembah nuwun. Ya, Geliat semecanda. Alhamdulillah wonten dalem menika wonten hadipun Tamas Palil Santoso dalam Ibu Ima. Mugi tansah rahayu. Amin. Ya rabbal alamin. Nita Aulia, gimana kono? Oh. Dusun Lorok, Tegarjo, Tanggungung, Jawa Timur, Indonesia. Kuda-kuda cantik, kita goyang lagi ya. Hati-hati sayang. Kowe jalo lebih mending aku sing ale yen wis mati rasa endang ngomong aku bingung kok katresnanmu yen kowe jalo lebih mending aku sing ale yen wis mati rasa endang ngomong ojo kandhani karo selendangmu iya selendang biru sing ana ning gundamu luntur tanpa werna negas ning klambiku selendang biru sing ana ning gundamu ilang bakal baleni tanganku iya karo rasa tresnamu. Mas minta foto. Kita main kembali.
yen kowe jalur lebih mending aku sing ngalih yen wis mau dirasa endang ngono apa dinyangka katresnanmu sikat yen kowe jalur lebih mending aku sing ngalih yen wis mau dirasa endang ngono aja makan dali karo selendangmu biru sing nemong gunamu luntur tanpa werna bekas ning tanganku selendang biru sing ana ning gunamu ilar bakal balik baleni tanganku iya karo rasa tresnamu selendang biru sing ana ning gunamu luntur tanpa werna bekas ning tanganmu selendang biru sing ana ning gunamu ilang rampakan balik baleni tanganku iya karo rasa tresnamu selendang biru karo rasa hatiku Pisan kas nduk sedok kecepitin rambut ceples wes kok lamun nyeples yo coba terbater yo proyo biru kan Jim setan bilang sepingkir saka bumi kene iki konsepe piye ta nak lah iya iki konsepe piye konsepe lak ndak penak iki yo ngomong to konsepe iki piye jarane piye iki sidone ya sik urung bar to iki derengmu jauh suwimen iki lanjut bene lho piye to ngono ya nderek piye lho ho ho hehe Hey, hey, hey.